Sing penting iki silaturahmi. Tes vokal lho ning ngono ki kok sing gampang tau. Bangetan gere kabeh sakil wedhus. Niate iki ibadah silaturahmi. Mula didongake kagem tamu undangan iki. Lewat iki. Iki yo mantu to Mek, iki jenenge downloading wedding Mek. Oh nganten to? Nganten. Download ki ngunduh wedding ki mantu, ngunduh mantu downloading wedding. Wisuda kali ning akrama. Utawa ngunduh mantu. Ora ro aku nak bosomu ne. Lho, ora roh. Mula downloading e. Aku downloading e lek ya 3GP wong aku plak. Belajar mangane. Ya ditungane muga tamu undangan sing rawuh ing dalu punika nggih dipun paringi sehat walafiat. Amin. Rezeki kathah tur barokah. Amin. Kabeh petani muga-muga tandurane dadi wulu pawetune mati ketekuk batine akeh. Amin. Ing kekagungan putra kula dongaake muga-muga putrane pinter dadi anak sing saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna mungkuli bapa. Nah niki lho. Nek kang pas niki Mas Rindro ngaten niki sing mboten kula seneng. Dadi bener kok. Lah nek modele dongane rak tarik-tarik tertata. Nggih. Bener. Iya. Ning ana sing salah ora krasa. Nggih, piye to? Pertama muga-muga sing sawahe panenane akeh. Malimpah ruwah barokah. Nggih niku lak sing gadah sawah walah seneng didongakne. Nek sing ra duwe padha karo menyek lho Mas. Panen apa? Wong ora ndek sawah nek panene apik. Apa panen kethek? Bener. Panen kok ndongake ya bener to, Mek. Lha untung ora kula mbok sing lengkap to. Sing lengkap. Muga-muga sing gadah sawah panenane kathah mlimpah, sing boten gadah saged tumbas. Ngono. Komplit Lho, tumbas niki rak nek ndek dhuwit, Yo, sok yo. ana mangsane iki wong ya ora duwe dhuwit ya duwe dhuwit to, Mek. Sok ana sok ora. Nggih mboten Mbak Cani. Nggih. Lho, lah nek muni 2026 ki kok ora ndek dhuwit bingung kuwi wong sing goblok. Lho kok iso goblok? Wong lesu kan wajibe mangan. Mangan wong ngantuk, turu, wong kesel. Ya leren wong ra ndek dhuwit utang. Ngono kok mbok pikir nemen-nemen. Ngono lho. Lah utang ning ndi? Lah ki bank BRI. BRI. Tulisane ngono. Oh, aku ya ora dibeseni pisah-pisah lho nak maca. Iya. Dadi bang apa BRI? Kuwi enek ku ya kanggo utang-utangan yo. Berarti rasa bingung hari gini kok bingung ra ndek dhuwit. Lah wong utangi ra kudu nyaur. Ya, Wajibe wong utang nyaur, wong nilai balekke. yo nyaur ki nganggo apa? Nganggo dhuwit. Lho kene urung duwe kok. Ya mbok santai to wong kono sing duwe kok. Iya. Sing duwe kan BRI. ngono. Kene wong duwe kok santai. Lho sampean karo kene kok ya melok kocok to, Lah Mas. iki yo padha nasabah ya. Lho maksude wong utang ki wajibe nyaur kok Nah, iki sing dinggo nyaur ki ya duwe to, Mas. Nek urung duwe ya lho. ya nek aku kuwi kalah. Lah saiki nek aku ndongakne kok jembuk luputke. Ya. Sing duwe putra, duwe anak muga-muga tak dongake dadi anak sing saleh, salehah. Ya padha mbek sawah mau to. Lho kok Soleh-solehah ki sing duwe putra. Lah sing majer. Sing ora duwe anak. Yo sing kaya wedhus ya majir ya, Mak. Mandul, kok mandul. Gak wong jenenge rumah tangga. Nggih. Nyun sewu sak ngertos kula wong anak niku kan penguat rumah tangga. Betul. Boyote sing iso ganduli bangunan rumah tangga. Kuwi yo Ya. anak. Kuwi nek sampe ra duwe kan yo repot. Hmm. Tangga kula niku enten 7 tahun nikah, gak duwe anak. Ya. Tak batin cah iso ora ngono. Ah. Wah, ngono kuwi aku ngene lho, tak dolan nggonku nginep rong dina rong bengi mulih. Nggih. Jelas. Pripun? 7 tahun ora 7 tahun ora duwe anak. Gak duwe anak. Telung dina ning gone komet kon mara meteng carane piye Mek kersane piyai kene sing urung kagungan wiji. Ah, ngono lho. Resepe piye? Soale kan iki lho Lah iki demone iki ilmu tuwa iki. Ilmu tua ki saking tuane tiba-tiba kok jeding. ketuaan kowe iki Ketuaan. carane. Carane gampang Mas, dadi pikiranmu ki wong nenggonku rong dina rong bengi ki ya karo bojone. Iya. Maksudnya tak kandhani. Kok omongi. Mas, nek pengen duwe anak iki gampang carane anak loro. Oh, ana loro. Sing Iya, nomor 1. secara medis, Sing nomor 2 alternatif. medis karo alter. Bedane? Heeh. Wong kudu
timbang medis dienggo alternatif dipakai. Iki mergo awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa nek secara medis sing piye? Medis ya awake dhewe nang dokter kandungan iso konsultasi karo dokter bagaimana atau minta obat penguat lho atau minta penyubur kan bisa. Ben supayane kandungane kuat. Iya. Itu secara medis. Mas. Nek sing nomor mau secara Alternatif. carane alternatif piye bendang duwe anak? Ya diurutno. Oh dipijet. Loro no. Lah nek diurut ki ra ya dipijet to Mas nggih. Mboten. Lho, Oke lah. Wong aku ya karo bareng. urut diurutno. Maksudnya iki diurut piye? Piye Diurutno. Diurutno. ayo dipijet. Duh. Diurut piye pamane? Ya sing iki sing desane kok mbabukan mau. Suwi aja ngono sampe tak cilik kok. Sapa tak cilik? Aku. Iki pamane Ya ya di anak. ya kan duwe bojo duwe anak. Ya diurutno kena. Lah ya dipijet. Ora. Lho kok diurut piye? Diurutno iki suku sik apa aku sik. Ya, mau rusak bladira kowe enggak. Sebenarnya enggak duwe anak. Lah ya kok terus anake ra lahir kaya ula weling. Tegese iki sing kei motivasi iki lho. Oh, memberi solusi ya. Nah, ngono lho. Lah nek aku kabeh ndongane mbok klerokke, lah nek kowe ndongane piye aja lah yo. Nah, iki. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Met, kowe dagelan lho, Met. Alhamdulillah. Met, Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Oh, bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ampun sing ngesan Bapak Ibu. Dadi kula salam dongane jenengan jawab dongane kula. Ngoten nggih. Kula bali malah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leh ngomong ki mbok bulan balene ya nyok. Ya Tek. Lehmu ngomong dibenerke jajal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wujud syukur marang kersanipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Alamin. Sholatu wassalamu alaikum Asholatu wassalamu ala asrofil Ambiya. ambiya. Nganggo ambiya clok-clok. Ambiya. Padine we irin aku ganteng ta mula iroku padha ngadang. Alah ganteng apa padha ngapa cidok kok ganteng lho. Nek sing rasane awake dhewe mlaku rene, monggo terus tak seru. Jagone cilik. Kalian remukan niki Awake dhewe kan urung tau untuk MBG, Nek. iya jaman kae. Kan iki dagelan setanting kok ya, Mas. Untungmu kok ya. Donga sing bener. Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi, Mek. Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke iki ya iso. Lah nek ndongake mung sithik tok kok ya pantes to, Mas. Lho, Ndongane Jawa diarapke ya iso. napa nggih? Takon apa, Mek? Mek ndongane piye jajal mau? Jar sapa? Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongane sugih Allahumma. Amin. Ndongane ya aja sugih tok. Kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih, Pak nggih. Oh, nggih arang-arang to. Berarti ora patek butuh pinter. Butuh sugih. Jutone tentrem. Lah kuwi wis kabeh Memang ndongane piye? muga-muga sugih Allahumma. Bingung. Kula dongake muga-muga pinter Allahumma. Pak, amin apa? Aku iso nyapa, nek ora butuh nyapa. Ih, sing ora berpengalaman ngeten niki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono ki. Piye? Kuncine wong urip iki kudu pinter. Mula tetembungan wong bodho pangane wong pinter. Kowe nek ngandalke sugih, paling ndak ki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus nek aku sugih, musuh wong pinter kenapa diapusi? Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Diapusi. Sesuk dik pakai sugih. Aku los wong. Iki jenenge wong kocrut iki. Kowe ngerti ora? Gak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kae
wonge pinter apa ora? Ya pinter. Lho ya ora pinter. Enggak, iki kerja ta? Kerja. Aku ora butuh kok. Wong sugih nyapa kerja tekan DPR dadi lurah. Aku los. Kowe mau aku lagi duit ngono. Wong sugih ya. Lha iya kosokan. Duwe eketan. Dadi wong berarti ku Tisu atusan. Wong sugih kok warine. Alah, iki yo anduk ngono wis tak. tapi kan nyuwun sewu Mas. Kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane. Besok nek kegiatan adus nganggo seragam masalah pinter karek kono. Ora tak paksa. Malah anakku sering tak peseni sekolah nih. Nggih Pak, aja pinter-pinter. Kowe iki wong tuwa kocok apa piye, Teman? Ora tuh aku ya ngono. Para tamu kuwi, Ya, lah nek kebanggaane wong sugih iki apa nyuwun sewu lho Mas. Kowe bangun manfaate. Manfaate Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan ki mergo wong sing mau delok ki apike. Ning akeh eleke. Wong sing mbobol ATM kae wong pinter apa wong sugih? Wong pinter kae nek goblok mesti kesetrum ndas. Hati-hati wong pinter ki ya kudu bener. Sing penting sugih. Nek sugih bermanfaat. Misale masjid kene urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang lho. Iki bermanfaat. Omahmu urung keramikan, bojomu tak kerami. Omahmu. apa iki jogane dikeramik kok Ya. bojoku mbok keramik. Aku kebayang-bayang bojomu. Nah, bocah kae mangkok lho Pak ya. Apa dalan iki rusak Mas. Rusak. Wong aku sugih. Tak ngaspal. Aspal. Lah aku lambe kene. Upama tanggamu duwe gawe, Gawe kok ora duwe ragat, Berarti ragat. nak wayangan. Wayangan kok kurang ragat. Tak sumbang. Wayangnya aku sing bayari. Upama bengi iki Bintang tamu aku sing bayar. Pak Tukirin. Upama duwe gawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, Yo, mbok sumbang. murah. Kowe sugih lho Mek, janji. Kenapa? Sugih kan sing upomo. Tapi kan paling gak aku pinter. Bocah pinter sok nek gede dadi dokter. Ya ora? Oh, nak dokter pinter. Pinter. Lah nek pinter kok takok terus. Tak kok piye? Lah kuwi anggere teko preso. Lara apa, Pak? Lah nek roh rarene aku. Dokter urung tentu pinter. Iki penduduk cap apa to Mek? Lah caplang. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah cek komunikasi. Aku periksa anu darah tinggi. Piye? Aku mengene cek 650. Kuwi jane angsuran karo potensi darahmu. Iku tensi darah 6 Sing lara ki aku popo. Lah nek loro aku lah kowe tau umum saiki tensi darah ki 6. Lah tonggo-tonggo padha titik aku ndak gawe. Wong karo tonggo apa nanti tensi titik ngono. Wis tak buka kabeh. Agak Usaha masyarakat sing kocok nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenangan kok ditul-tul. Wah, ndak apa-apa lho. Ngono karepe piye? Wong kok terima ditul-tul, mbok wong yo ora kulaan mbok langsung diratani to. Ben sesoko. Ya sesuk dokter tak kandhanane tak omongane somben sesuk kowe iki tak kon kuwabe tapi tak kon nyai setrum ya Mek ya. Mati. Alah ora terus kok Mak latihan ya Mek ya. Tapi ra balik. Takut iki jan. Colek bali tul. Alah, enggak apa-apa, Pak. Ngono kono ini masih ringan. Ringan. Cukup Tensine. dirawat jalan. Loh, ini yo. Seneng aku tabrak truk. Dokter model ini iki namanya mendiskriminasi terhadap sapien. Pasien ngono. Maksudnya kowe dikon Lho, rawat jalan jare. Lah aku dirawat nang dalan yo nak kena truk. Lah bis kok truk liwat. Apa Kak? ya ampun Met mane kancam ya do mau melu kowe Met. Ini enten yo to Mas. Ya mau kowe lho goblok pun nemen lho Met. Lah yo. Maksudnya tidak. Seneng kowe? Aku goblok. Truk. Piye to? Maksudnya dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep. Lah aku nginep yo obat aku. Wong aku yo ora kenal dokter. Kowe ketek keluarga dokter. Ya tak ngimangi kono. Lah aku keluarga yo panggah nginep to. Pak omong ngono Pak daripada aku
tensiku melok 70. Akeh-akeh apa piye? Maksudnya itu dirawat jalan iki Pak, dirawat jalan iki. Ngene lho, Met. Pripun, Pak? Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. Lah napa saged nak nguntal pil masang infus piye? Ayo nanti mang tenan. Karo mlaku mbok nenggon. Nek niate dadi dokter totalitas menyamakan sama lakatak semuanya pasien. Maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho, Met. Dirawat jalan. Dokter. Iya tadi. Dokternya tak bacok ya. Ah ngono. Dokter. Oh iya. Oh jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Tira Eskom iki. Ngerti to? Apa kuwi? Ya Mejikom. Gak roh nakam. Ya Sarjana komunikasi. ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan. Oh, padha. Padha sapa? Aku ya ki ya. SPD lho. Heeh. Apa ki? Sampun pededel. Sarjana pendidikan. Kok kene. Mula didongake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina Nggih. anggenipun bebrayan agung bangun Bale Wisma enggal pun maringi golekan kencana sing isa tata jalma manungsa awujud bayi dengan program pemerintah 2 anak lebih baik Met. Lebih baik lagi 3. 3. Kowe ora tau melok kabeh lho Met. Apa kuwi? Kabeh iki keluarga berencana mulane digalakke pemerintah wis ngandharke 2 anak lebih baik. Kuwi rak pemerintah. Aku survei langsung. Survei sapa? Ngono kehidupan toh. Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu 3. Lebih bagus 2 Met. 3 no. Kok iso 3? Ada tujuannya nyun saya lho Pak. Nggih. Nek gadah putra 3, sing nomor 1 loro iki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane cita-citane ben dadi wong sing sukses. Lah sing terakhir siji iki digoblokne. Ono. Sudah anak kok goblok itu. Yo ngocak apa to Met kowe iki Met? Saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei Kehidupan. kehidupan. Sing pinter disukseske. Suksesnya nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane Awake dhewe berumah tangga ki saya umur saya tuwa. Nah, Saya saya berkurang. daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, laku ya. Ya budet biasane. Balung do Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, Ya. kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas, Mas. Kabeh sukses, mau nek dadi tentara, menteri misalnya dadi kapolda nang luar Jawa. Lah kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok tolah. Nah, wis mangan to lho nggih mangan. Ya merah. Nek sing siji digoblokne lah. Sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing mbaturi ya sing kemati karo wong tuwa. Lho ngono lho nyet, monyet. Dadi anak goblok kuwi enek manfaate. Manfaatnya apa maneh sik kalau wis sukses gawe ning luar Jawa Pak. Tunggalmu pira, Met? 3, Pak. Weh, sing barep Sudah di Universitas Malang. wah, Sukses. sing nomor 2 Dosen di Semarang. wah, berarti iki sing masuk goblok Sing iki. nomor 3 sapa Met? Aku. Oh ya kowe. Wis. Kowe berarti iki. Gobloknya Paten. Ora aku nomah. Aku tak niati kudu goblok. Balik aku. Kowe goblok ya ora itu paling gak kowe harus pinter, harus cerdas Mas. Dengan adanya IT, awake dhewe iki kudu pola berpikirnya apa iki kudune dipinterke duwe anak iki. Oh, Popet ki pinter kok bahasa Inggrisnya ngerti kok. Dawa bahasa Inggrisnya apa, Pet? Long. Weh, yen to tinggi? Tinggi. Hei, Baik. Jagung? jagung. Kron. Kron. Ya, tekan di. Gak mentau aku. Rambut Iki pinter tenan iki. gadung kok. Nek jam apa Met? Klok. Jam Panjang? Panjang long.
Sing di Kono sik. Kono karo ngene kono sik. Jagung. itu wong bunter. Kono sik. Nah, Front. ngerti padha Pak niki wong aten ila tuwa ya angel tak Kaya niki giyak-giyak waton kecandhan. Iya. Iki awake dhewe ngaturi pambagya ya. betul. Seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. Wah, niki wau Matur suwun karo Pak Lurah kala wau. Barurang ngelo. Pak sapa asmane? Pak Nur Nur sapa? sampun nyawer sampean karo aku ya ta. Ya, matur suwun. Niki badhe layangan benjang, Pak. Oh, ngaten. Nggih, alhamdulillah. Kalih meresmikan Waduk komen anu Karangnongko. Karanongko. Oh. Jalange Mas Joko Klenteng ya. Iki kaya wong iki kok. Iki ya, Iki tapi sore lu jam 2 kok teko sik kok kuras. Kalau alur kowe enak Niku lho. nek mboten repot nek dengan repot pakir. Iki ki dalan kok tukang golek iwak kok tukang nulis padhe karo munggut kan ya. Wong dalan dalan wis ora Niku jeng napa? Tanggal pinten? Pun tanggale catet bisa. Agustus kemarin kok oleh paling Malah pun penuh kula, Mas. penuh. Penuh. Penuh kosong lho kok. Agustus kok nggih. Alah pun penuh, Mas. Oh. Mungkin di Pun September. tutup buku pun Di tutup. September biasanya pengetan dari HUT Republik September Indonesia. kae sing diingi tak tolak pe anu. Dinane apa? Selasa Pahing, Pak. Lah kanggo Mas Agus. Alah ngakali ngene iki gampang. Ngono iki wayangane injing. Repot-repot itu kan berangkat. Nanti batang murah niku bayangan. Dadi Wayangan kok iso gitu. Ayo kene disiapke. Kene. Iki sindene wadah sangat ya. Oke. Ya. Mono kabeh kaya. Ya. Ayo MC-ne Met. Niki nuwun sewu Mbak Cangit, Mbak. Ya, monggo. Selain beliaunya Mas Komet niku dagelan terlucu, Nggih. beliau juga ngomong anu nak krungu tanggone. iya. Kok kemaksa. Iki terus suarane jape sok kala kongso nggih MC dandut. Campur sari. Dangdut kuwi kudu duwe ciri khas. Suarane gede, apik. MC Dandu ini gawean lawas kula riyin. Apa itu Met? Bisa to. Sarungin dagel ini. Sarungin dagel. Coba. Oke. Wong ki nak biyen MC lagi ngomong oke ngono to wong. Gimon. Hah? Kumon. Kayu ngantuk. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada sederetan artis pesinden kondangnya Jawa Timur Indonesia, so. Tak tampilkan satu persatu spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Kakean. MC kudu kayak Kakian nih Met. Itu Sekarang sithik. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan satu persatu pesinden yang sangat luar biasa. Spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada si cantik. Cuma kertok. Lah kamu lho sik sedeng Jare kon sing cilik. sedengan Mas. Ngomong sing cetrawa ya. Sedengan bae. Oke, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir. Tak panggilkan artis dan presidennya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Artis kelahiran. Karena lombok Met. Aku kira nyebuni. Sing bocor iki ora garing kok. Ayo serius. Ora mau kipas. Tak open nek. Yo, Apa kowe? Iki boronganku lho. Borongan iki lho silaturahmi jare pacaran. Aduh, arep diantem dia remuk. Remuk. Sinten Monggo pamile. kula milih. Yo milih di MC ini sik. Paling tidak kan ngerti sapa terus sing ngambil diceluk. Sing dicelo ya penyanyi sing hebat to Met. Hebat. Digatone karo awakmu. Ya ini Mbak. Yatmi. Yati. Oke. Yatim. Yati tenang anu mau Mbak. yo, ada presiden yang sangat luar biasa, coy. Siapa dia? Kita sambut sama-sama. Ada si cantik. I love you.
Mas Komet sekarang kelihatan dukur. Beginilah kalau lelaki dekat dengan perempuan cantik. Suaramu kok kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mek tengok suaramu kaya Bang Haji Roma Irama, Mek. Begitulah. Orjen ya mas. Orjen, Mas. Upama. Upama kowe cara nuwun sewu lho, Mbak Cangik Mbak Limbu. Pamane arek kan nyoba. Oh, pramen. Oh bisa aja. Pramen iki Bang Haji Roma Irama iki Ani, aku Ayayani. Ya. Ayo. Alah kok sak ketelot. Ya Eneke yo iki lho mek kalau iki gak ayahe mbomo. Iya. Kok kowe kene terus dadi karo kene. Iya.